awakmu ora bakal mlenjari janji? Aku ora bakal mlenjari janji karo sampeyan. Kasineksan langit lan bumi. Kuwi bener kandhane. Nanging kakang rasa badanku ki kok ya ora kepenak banget, ora kaya biasane yo kakang. Nanging lho kakang kaya awake dhewe iki saben-saben ketemu kaya ngene iki ati ora duwe ati. Bareng kowe sana. Sopo sak tenane kowe lan apa karepmu tepokane papan iki? Ora susah. Kowe ngerti sapa sejatine aku. Sing wigati teka kowe ing papan kene, aku bakal njaluk piduri. Janji. Kowe bakal njaluk widuri saka tanganku. Ya. Bau. Yen kowe durung ngerti tak wenengen. Yen widuri mulo katresnan pindhane mlebu metu ana ing ambekan. Yen kowe bakal nyuwun katresnan kowe widuri, ateges kowe bakal njaluk nyawaku saka ragan. Saloko. Yen widuri rambok pulungke aku, lakon tak tugel gulung wis ora. Yen kowe bisa maju sakjane. Sing hati-hati ya kakang. Mati Yen kowe duwe aji Joyo Kawijaya, tamakno aji Joyo. Kaya mati oleh tangan. Aji Sosro Birowo. Siap! Babar pisan tanpa geser saka panggonane. Ayo. Aja mungkin. Aku durung percaya. Somburi. Ya. Aji Sosro Birowo. Iya. Babar pisan ora geser saka panggon iki. Sepisan meneh yen kowe bisa namani Aji Joyo Kawijayanku, aku bakal manunggal kelawan. Sosro Birowo. Cukup. Paman Maesuk. Aryo Saloko. Izin kula paman. Lagi ngecake apa? Aji Joyo Kawijayan Sosro Birowo. Aji Sosro Birowo. Menika lho, Kok pamake sapa, Pak? dhateng pawongan ingkang badhe gojak dhateng katresnan kula. Monggo Aji Sosro Birowo. Kuwi aja ditamake lamake jalma manungsa, bakal lebur kang tanpa dadi. Nanging benten kalih pawongan menika, Pak. Mula saka kuwi. Toleh Aryo Saloko. Kula paman. Pun paman ndak takon. Yen tono salah sawijining menungsa kang ditamani Aji Sosro Birowo ora tumama, kuwi dheweke duweni ngaji apa? Aji lebur seketi, Paman. Aji lebur seketi Aji Tamenggojo. Menika lho. Kaki Haryo Saloko. Antara ing jagat iki sapa kang duweni Aji Tameng Wojo? Menawi saking pemanggih kula paman menika wonten sekawan cacahe. Papat catahe. Sapa kang? Ingkang setunggal Eyang Suradipayana. Eyang Suradipayana. Injih. Apa kae panjenengane Yang Suradipayana? Mboten paman. Babar pisan menika mboten Eyang Suradipayana paman. Kuwi Yang Sanes Suradipayana. paman. Injih. Sing kaping 7. Rombong Gajah Soro paman. Apa kae wong tuamu Gajah Sura?
Boten paman kirang inggil paman. Menawi menika boten paman, sanes paman. Kurang dhuwur. Nggih, Banjur sing kaping 3. paman Lembu Suro. Apa kae pamanmu Lembu Suro? Oh, boten kirang ageng paman. Kurang gede. Nggih, terus Kang pungkasan Yayi Sawung Sariti paman. Sawung Sariti. Leres. Lembu Suro. Banjur sapa? Rama Gajah Suro. Nyuwun ageng pangapunten. Rama dihukum suarane entek. Salut. Ing sawising Rama pirsa salat bawamu. Rama rumangsa trenyuh kelawan kowe. Yai Maesa Jenar, Kakang Gajah Suro. wong tuwane lake gedhe panarima sing tanpa pindho atas panggulawendahmu kelawan si Potara. Kakang Gajah Suro, lajeng sinten malih ingkang parikedah kula wentah kalih tole Harya Saloka menawi boten kula sasampun katilar dening Kakang Gajah Suro nampi pidana saing ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggana wonten ing Kasultanan Demak Bintara menawi boten kula Kakang. Kaya ngono ya. Kejawi saking menika Kakang Gajah Suro keparenga kula nyuwun dawuh. Mongko panjenenganipun Kakang Gajah Suro nampi pidana saing ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggana ing Demak. Kenging menapa panjenenganipun Kakang Gajah Suro ing kalenggan menika sampun medal saing Kasultanan Demak. Yai muga ndadekno kapirsa. Apa ta Purwa Madya musanane? Ing kalungguhan iki pun Kakang wis bisa ninggalake Sri Penganti ing sajroning Kasultanan Demak gitu. Ing kalungguhan iki pun Kakang nampa kanugrahane Gusti pun Kakang diluari saka Narapidana ing Demak Bintara. Matur nuwun sangat kula dhateng ngarsanipun Gusti ingkang ngakarya jagad. Mboten ana babar pisan menawi Kakang Gajah Suro sampun dipun walaken saking Narapidana ing Kasultanan Demak Bintara. Nggih namung kemawon Kakang. Saderengipun kula nyuwun lobering sih pangaksami. Sasampunipun Kakang Gajah Suro kondur saing Kasultanan Demak. Tertamtu Kakang Gajah Suro sampun kepengin ninggal pinanggih dhateng Mbak Yu Gajah Suro. Pancen ora kleru. Wis sawetara nggon ora nate ketemu marang Mbak Ayu. Dadi kapan kabar Mbak Ayu Biru rak yo ora apa-apa. Pangestunipun Kakang Gajah Suro boten wonten. Ibumu lak isih wilujeng. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan Rama, Kanjeng Ibu kalis ing sambikala Rama. Naik ing wedal sak menika Kanjeng Ibu mboten tumapak wonten ing Banyu Biru. Lah ibumu Ing wedal sak menika Kanjeng Ibu wonten ing Desa Surapragan Rama. Nggih Kakang Gajah Suro, sedaya kula namung saking iguh kula. Kula kuwatos sanget atasipun Mbak Yu Gajah Suro dhateng Banyu Biru kanthi kaejenan dados kula kuwatos sanget dhateng kawilujenganipun Mbak Yu Gajah Suro. Menapa wonten keparipun Kakang Gajah Suro, Mbak Yu katuran kondur wangsul wonten ing Banyu Biru Kakang. ya.
pancen sing tak kersake ya kaya Salko, Injih kula Rama. kowe aja dikangelan. Yen pancen ibumu saiki ditulungake ing mau Desa Surakraja Rama, injih. kowe tumeka ing somat. Matur marang wong tuamu yen bapak wis kondur ing banyu biru. Kados mekaten Rama. Ya. Kula amung titip piduri dhateng panjenengan. Aja sebelah piduri tak jangan Kula nyuwun pamit Rama. Paman. Oleh Arya Saluko. Sing hati-hati ya. Pamit tohar calon bojo. Hati-hati ya Kakang. Boten. Biduri, ayo sepiro gedining katresnanmu calon bojomu si Arya Saluko lagi wae netepi wajib kowe sing hati-hati lan ikhlasake ya lah. Iki malah Kakang Gajah Sura sasampunipun tole Arya kepengin pinanggih dhateng ibunipun matur menawi Kakang Gajah Sura sampun kondur saking Kasultanan Demak Kakang raos sing manah kula bebasan kados dene kula ninggalaken bayi sapinggiring waton rumas-rumas lan sumelang ugi wonten keparipun Kakang Gajah Sura kula badhe awak-awati dhateng lampahipun tole Arya Saluko. matur nuwun tindak kaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. nasibku kang olok. Lagi wae aku dadi prajurit ana ing Kasultanan Demak Bintara. Kok malah Kanjeng Sultan Trenggono gawuh kelawan aku supaya dipecat saka ing palungguhan prajurit. Upama to aku bali ana ing desa Tingkir. Aku isin karo kanca-kancaku kabeh. Karebet dadi prajurit kok mung sedina. Kamangka niat lan batinku. Aku ninggalake desa Tingkir ana ing Kasultanan Demak Bintara. Aku kepengin dharma buktekake jiwa lan ragaku ana ing Kasultanan Demak Bintara. Aku bakal mesti ngawibawa. Upama ora ana lakon kang kaya ngono, mesti aku ora kapocot palungguhan. Ya kebangetan Temenggung Prabu Semi. Utawa ora ana Temenggung Prabu Semi utusan kelawan aku. Mesti ning ora ana kedadian kang kaya ngene. Kayak suara Nixon. Bingung nggonku nampa. Bingung niku bingunge manggen pundi to, Den? Kowe dhewe lak ya ngerti. Nggih. Kowe weruh. Kaya ngono ku ibu. Nggone ndukani marang aku. Mah kepara ora ibu dhewe. Rama Yageng Lembu Sora. Semono ora tresna karo aku. Loh, cetha nalika semono. Rama Lembu Sora anggone ngudang marang aku. Sariti bisa kowe tekan marang tatak tanggung tetangga. Nang yo kene.
baline kok gajah soro saka waring dono kasul kanan Demak. Nggih. Pamingit dadake siji karo banyu biru. Leres, nggih. Kudune lak ngono. Ning piye? Malah ibu paring duka marang aku. Ngeten Dhewe nundung aku saka pamingit. Mbok menawi Kanjeng Ibu niku mboten sarujuk. Mesti wae dheweke iki ora sarujuk. Upama Nggih. dheweke iki sarujuk, mesti nyengkuyung balui apa kang dadi karepanku. Ngantos duka kalih sampean niku Kanjeng Ibu nggih mbok menawi nggih mboten nyocoki ing penggalipun. Ayo ngono wis ora ana gunane. Nggih. Wis ora ana gunane. Aku dumunung nang pamingit. Dan Saiki kepiye? seniki dos pundi kersane sampean? Tak bacutake. Niki mbacut. Lho. Cincin pinin kebes. Cara dene wong nyabrang kali ngono awake iki teko tengah-tengah. Nggih. Upama bali kembloh bacote pisan nyabrang. Ngaten nggih, monggo. Golek patine Harya Saloka merga siji-siji ning dalan yen Saloka kuwi isih urip langka aku bisa ngregem pangoso ana ing banyu biru. Perkawis Saloka niku gampil. Gampange nang nanti. Sampean mboten cisah cawe-cawe bab perkawis Harya Saloka. Weh. Tenan ngono piye? Pasrahake kalih kula. Galunggung niku penggane mateni wong. Niku pun suwe kula mboten mateni wong. Aku percaya. Percaya marang kowe. Ora ana pakaryan sing ora rampung kalamun galunggung sing tumindak. Lah nggih sampean mengertos piyambak. Sok sinten sing wani kalih Saloka mesti bakal temekaning pati. Mesti kok pateni si Nggih. Harya Saloka. Pun ngeten mawon. Nggih. Harya Saloka niku badhe mapakake Kanjeng Ibu niki. Mengke kula sing nyegat. Woi, Nggih, kowe wani. pun kula patenane kemawon. Yen ngono iki golek barang. Lho. Kakang Harya Saloka. Adi Sawusari itu. Wah, Lagi ngopo di? iki mau aku lagi rembukan karo galunggung. Sediane laku aku arep ning banyu biru. Pokoknya ngono kalau. Nggih. Nah, mula saka kuwi lho, Kakang. Aku ki gumun. Tok gumun karo sampeyan kuwi. Mbok iya, dikangeni karo dulur enom. Ayo mbok iya tengko ning pamingit. Piye kahanane ana perdi ke pamingit? Aja. Karepku kuwi sampeyan ki mung aja megatekake wae ana ing perdikan banyu biru. Sambang-sambang ngene wong tuwa ora kaya mangkono kuwi to, Kakang. Aja, Kakang. Aja piye to? Karepku kuwi yen sampeyan kuwi meko ning pamingit, iya to. Mengko bisa pirembugan antarane Kakang Harya Saloka karo aku. Nanging aja dhisik. Merga kalungguhan iki lak sampeyan. Iya to. Sampeyan ki lak bakal mapakake. Bu sampeyan. Nah, aku kok bingung kabeh tembungmu lho. Hah? Kok aja dhisik. Iku tegese kepiye? Karepku aja dhisik kuwi upama ta yen sampeyan kuwi arep ning pamingit. Mbok ya kongkonan bocah kosek. Bocah ning banyu biru dadi aku mengko iso mapakar sampean ngono lho karepku kuwi ngono lho, Kakang. Dadi karepe sampean kaya ngono. Iya ngono kuwi lho, Kakang. Nggih lho, di Sawusariti. Tenane nganti aku temeka ning papan kene, aku bakal tumuju ning desa Surapada. Nanging aku lali dalane. Sampeyan ki arep ning Surapadan. Lho. Dadi sampeyan ki durung ngerti Surapadan to? Aku wis ngerti jenenge, aku lali dalane. Tenan sampeyan Surapadan. Aja Kakang. Aja.
dalane kuwi rumpel banget. Kowe munggah untuk engko durung medhunmu kudu nyabrang kali. Ngono, aja mergo watune kuwi lunyu. Aku semelang yen sampean nganti liwat kepleset, mongko kuwi jurang kabeh. Mengko upama sampean nganti kepleset cemplung ana ing jurang, banjur sapa sing bakal aweh tetulung karo sampean, Kakang? Bisa Sariti, bisa Sariti. Aku matur nuwun banget wis tresno karo Kakang, wis kandha kaya ngono. Mergo apa aku tresno karo sampean, sedulurku ki karo sampean. Ku tenan, Kakang. Nanging bisa ora bisa aku kudu tumapake desa Suroprat. Oh, kowe mangkono ngene. Ya sampean kepengin temeka ning Soropadan ya. Enak punduk. Ya, kae punduk. Punduk mengko sampean munggah sak isore punduk kuwi ana uwit nyamlung. Sak isore punduk ana Uwit nyamlung, itu gede. Terus di Ya. Kono ana kali. Sampean kari nyabrang wae. Ayo sing ati-ati nyabrang. Ngablason. sakwise Kok ning desa Soropadan. Dadi sakwise nyabrang kali wis teko ning desa Suroprat. Iya. Jen kaya ngono matur nuwun banget dia ora mendadak kesuwen. Aku tak tumuju ning desa Sing Suroprat. ati-ati Kakang ya. Sing ati-ati. Semune kok kowe gelo. Kowe gelo karo aku ngendelong rasamu. Sampeyan niku dos pundi? Terus padha mesti piye? Sampeyan kok bingungake kalih kula. Genah nak Haryo Saloka niku pun wonten ing ngarep kula ajeng kula bacok sampeyan aja. Sampeyan karepake niku dos pundi? Oh, Niku pun genah. Genah Haryo Saloka niku pun ajeng kula bres ngeten mawon. Kok sampeyan kok goda-gedhe kaya golekan dilakokno. Kumasam ngene. Aja kleru penampa. Dalunggung. Nggih. Ora teges aku kuwi nyelaki manusia kabeh ngucapku ki ora. Ning ngertenono. Upama ta Haryo Saloka kuwi temekane pati ning papan kene. Nggih. Sawang. Kiwa tengening dalan kae. Kaya akeh wong. Dadi aku semelang. Yen patine harus Saloka ning papan kene, urung tan murung bakal kawyak. Sing mateni kuwi aku. Kamu kok kowe ngerti? Nggih. Sapa? Sawung Sariti. Putra ing pamingit Rama Lembu Sora. Dadi upama kowe iki mateni wong, aja ana ing papan kene aku ora kepenak. Dan iki kados pundi? Kamangka kae mau aku sekondo karo Haryo Saloka. Nggih. Sak isore pundhuk kae. Ki ana wit nyamlung. Cegat ing papan kono. Kono kae ora ana menungsa siji-siji. Mekaten. Upama kowe mateni Haryo Saloka ing papan kono, mbok menawa wae. Wong pamingit perdikan banyu biru ora ana sing weruh. Sing ngerti mung kowe Haryo Sawung Sariti. Cegat wit nyamlung. Monggo. Sawung Sariti. Kowe kuwi dadi wong kok serakah. Pikiran rumangsa babar pisan Sawung Sariti. Awang perkara bondo donya kaya ngono mbok lewangi kowe kepengin mateni karo Kakang Haryo Saloka. Apa kurang trimane Haryo Saloka? Haryo Saloka kuwi wis ngalah. Yen to Adi Sawung Sariti kae diwenehi ana ing pamingit kamardikan banyu biru kuwi darbe ing Haryo Saloka. Ning kok ya kebacut. Malah mbok pateni ning isor wit nyamplung. Gak bakal cilaka.
tak disiki latu kowe sawung sari. Kok main papan kene iki ora bakal ana menungso sing bakal mangerteni. Oh nggih, Patine si Arya Saloka. niki leres. Wong ki ana sak piring jurang kae. Niki sepi mboten wonten Ya. pawongan sing bakal liwat. Nah, mula kuwi. Jalaran niki alas sing peteng mboten nate diambah kalih menungso. Ngono wae menungso sing bakal liwat kene Lah nggih. Bung, Iya, kula. ki ana batang apa apa? Rupa sajake Kon ngalih. Upama turu kon ngalih sing papan kene. Apa ta wong lagi karipan kok. ngaleh. Tangi ngaleh. Karipan yo karipan ning turune ora ning kono, ngalih. Sunah kene kok nang dalan. Ngaleh. Ora entuk turu ning kene. Wis ora apa-apa kok perkara Ngaleh. Turu. Bon wedi, Bon kula akan ngaleh. Ngalih. Nggih. Oh, mboten enten. Mripatne mbok salam ki apa? Kae lho. Oh. Saiki jan gableke. Apa diwene duit, Kok ngaleh. Balik turun neh. karepe sampean ki lho apa? Kula niku turu teng mriku sampean ora entuk. Teng mriki ra entuk kula dikon ngaleh kula tak ngaleh. Wong ngaleh wae ora nganggo ongkos kok. Oh, alah. Karipan bak nonton koprak. Man. Nani. Maksudku takon ngaleh ki ora ngaleh nggon turu. Kowe sumingkir saka papan kene. Kok malah ngaleh. Niwa tengen malah. Yen butuh duit, dheweke keluwen diwenehi. Kae Apa ora ndek duit kowe? kae ana warung. Heh? Mangan. Duwe tarif iki apa to Mas? Mas jeneng Pak Rapayu. Omongane duit sedhil ongkas ora payu. Sebab ngalih kon ngalih sak sepet mripatku. Mbok menawi bocah bento niki. Bento kancane ge akeh kok. Lho kok akeh kowe dhewe kok akeh. Sapa Sapa yang melok bento? mbok anggap aku bento. Nek iso ngaken aku bento iki piye karepmu? Nek kowe ra bento akeh budi ngono kuwi lha apa jenenge? Oh alah. Iki bisnis. Ngaleh. Kowe gelem ngaleh apa ora? Kowe gelem ngaleh apa ora? Aja gawe nesuku lho kowe. Kowe gelem ngaleh apa ora? Empok sampean empok. Kowe gelem ngaleh apa ora? Oh, ngaleh apa ora? Sajake kowe ngendel-ngendelake. Arep wani karo aku. Apa ora ngerti? Galunggung, penggene mateni wong. Jontosi wong. Macem-macem gitik ki wae kok. Pateni ku aku. Ora, Enjo iki mah iki lho. Ora. pedangmu tak wenehne kowe. Tenane Kowe nek pengen jajal karo aku. aku Karuan nyoba kowe, Gong. Nyok. Nyok. Wah. Pamer kowe. Nah, Mbok kira kene. Ketimbang aku nesu, kowe tak pateni ning papan kene. Pateni ayo nek wani ayo pateni. Hati wek. Oh. Aduh. Tuan. wes. Dan kula kalah dan. Piye? Wah, Kowe kalah. kalah kula mboten wantun dan. Karo kae rawani. Coba pisane kowe iki wis rawani.
Jebule korban. Aduh Den, mboten Den. Den, berarti menungso kakek badokan kowe iki lho. Kok sampean malah ngajar kula piyambak niku dos pundi, Den? Bangetan kowe iki. Den. Nek kowe iki ora iso. Kaya ngono nggonmu mlepok. Galunggok. Lha kula mlebu enten sampean kok, Den. Den, loro Den. Meneh. Boten pun, pun Den. Aduh, untuk apa coplak, Den? Arepet raga. Bener. Adi Sambusari. Ngopo kowe ning papan kene ngopo? Mung aku kepengin ndelok wong mateni wong carane kepiye ana ing papan kene. Sing arep mateni wong ki sapa? Ning kene ora ana paten pinaten. Mbok menawa ning sedelok neh ning ana ing soring wit nyamplung kono kae ana salah sawijining pawongan kang mateni karo wong. Mung aku kepengin ngerti piye carane wong mateni wong kuwi. Mbok menawa wae wis weruh. Kowe ngerti kedadian iki. Yo. Yen mung kowe wae ora tak selaki. Ora tak tutupi. Pancen. Aku arep mateni menungso ing papan kene. Mula nganti aku ngongkon pengalih wis sumingkir saka papan kene. Aja nganti kowe kecipratan getih. Adi Sambungsari. Ndak wene ngerti. Tenane aku ngerti kabeh apa sing kambok karepake. Yen to kowe kepengin mateni karo kakangmu Haryo Saloka, ya apa ora? Mung perkarane sepele, perkara bondo donya. Perkara bondo donya mbok rewangi kowe kepengin mateni karo kakangmu Haryo Saloka. Adi Sambungsari. Nek kena kowe ndak elekake aja nganti mbok bacotake tumindak lan pakartemu kepengin mateni karo kakangmu Haryo Saloka. Iki perkaraku dudu perkaramu. Kowe iki wong bengkanane. Kowe iki dudu wong pamingit, dudu wong perdikan Banyu Biru. Kowe iki wong neneka sing mung pengen golek pangan, nyandang cukup. Ing papan kene mung tak elingake. Gelem wis sumingkir. Aja nganti kowe nyarwuwus. Anggonku bakal tumindak mateni Haryo Saloka. Yen to Adi Sambungsari kepengin mateni karo sedulurku Haryo Saloka, kuwi ana pepitungane. Aku bakal ngewang-ewangi karo Haryo Saloka. Kowe iki dudu apa-apane karo si Haryo Saloka. Ya kene iki mangsa biantu Makutara. Kowe ana sak mburiku. Yen akon Haryo Saloka tepekaning pati. Kowe bakal urip kepenak. Kowe tak aweh bondo. Tak wene duit dinar. Yen perlu kowe tak kai penggawean. Sawah rong bau kanggo kowe. Waton yen kowe bali karo aku ana sak mburine. Den mase sawung sariti. Yen to aku melu karo kowe, kamangka kowe ngrekasake karo Haryo Saloka. Apa kowe ora mesakake karo Haryo Saloka? Najan to aku kancik-ancik marang hatange Haryo Saloka ning kabehmu karepanku ki gagayuan. Tanpa tak jangkat longko aku bisa ngregem perdikan Banyu Biru. Adi Sambungsari, Piye? sepisan maneh aku kepengin ngelekake tumindak lan pakartimu kang ala. Aja nganti mbok bacotke anggonmu kepengin mateni karo Haryo Saloka. Stop! Yen ngono kowe ora kena tak eman. Yen lakon kowe ora kena tak eman. Kowe ana pitungan karo aku. Balui Haryo Saloka, undunduanmu kuwi treblo wis cumawis kanggo ngubur kowe. Karebet Joko Tingkir wiwit cilik dilairake ana ing desa Tingkir, ora tau mbalekake tantangane musuh. Bagus, tetep denganmu kuwi kang pungkasan sing danten. Kowe lho Pak sing mati. Boten. Yo. Boten. Yo. Kayak kula ewangi.
jeneng aku wedi getih. Aku wedi mati ngopi kowe Karebet. Sing kok Ning ora ana gunane yen wong atur sing balung nuting kulit. Telung dina telung wengi mesti ora ndang rampung. Kowe kuat nadaya siku lebur seketi. Lakon. Sembah pikiran. Ayo, Ben. sing duweni Aji Jaya Kawijayan ora mung Sawung Sariti. Karebet uga duweni akeh Aji Jaya Kawijayan. Oi! Cukup! Yang salah kok. Minggiro kowe kan. Cukup, Di. Cukup. Aja padha bendak sirane papan ki. Kakang Karebet. Adi Aryo Salo, apa perkarane nganti sampean padha bendak sirah kelawan Adi Sawung Sariti? Mati. Anggonku tetandingan karo Adi Sawung Sariti mung perkarane aku mbelani karo kowe. Sampean belok lawan aku. Iya. Bela sing kepiye to? Tenaning Sawung Sariti kae ngepenginake patimu, Di. Kakang. Yen sampean gojek mbok ya aja kaya ngono. Sampean ayo ngerti dhewe sapa Sawung Sariti, sapa to aku to. Sawung Sariti karo aku ki sih dulur, sih tunggal, Kak. Adi Aryo Salo. Kakang, Wiwit cilik nganti aku akhir kadewasan, babar pisan Karebet ora tau goroh. Mumpung ing papan kene ana Adi Sawung Sariti, coba takokno dhewe. oh kaya ngono. Iya, Kang. Dimen sampean luwih percaya yen Adi Sawung Sariti ki ora bakal tega lan mentolo mateni karo aku. Adi Sawung Sariti, Kakang ayo salah kok. apa bener kabeh tembunge Kakang Karebet yen kowe bakal mateni kelawan aku? Kowe percaya? Aku ya ora percaya babar pisan lho, Di. Gus. Apa aku tekan apa aku tega mati karo sampean? Apa tau dunduanku? Sampean ki sedulurku. Sampean ki sedulurku sing gak tresnani. Tanpa sampean pamingit lan banyu biru ki ora ana apa-apane. Lho upama aku mati sampean ku jeneng kleru, jeneng piluput. Jadi kabeh kandhane Karebet karo Kabeh mau kleru. Ngapusi Karebet niku wau. Kayane wong bengkanane, Karebet ki temeka ning pamingit lan banyu biru. Kuwi mung arep kepengin golek pangan, arep pengen golek sandang. ing ngarep aku wis ora percaya kelawan kandhane Karebet. Yen Karebet bakal kondo yen kowe bakal mateni kelawan aku. Aku Nah. ora percaya babar pisan. Kuwi bener yen sampeyan engko percaya karo kandhane si Karebet. Tembungane Karebet kae bakal ngedu antaraning Haryo Saloka lan Sawung Sariti. Yen kelakon Saloka lan Sawung Sariti kuwi padha bentak sirah. Bakal ana pepating ing papan kene. Karebet sing durung genah papan lan dumunge kae bakal ngregem pangwasana ing pamingit lan banyu biru. Dadi cetane kaya ngono to, Di. Heeh. Kakang Karebet. Sampeyan wis krungu dhewe apa kang dikandhake Adi Sawung Sariti. Yen Adi Sawung Sariti ki ora bakal tega lan mentolo mateni karo aku, Kang. Wong benggane adu-adu ndelan-ndelik. Yen to wong watake satriya, yen to wong lanang yen to maju katokke dadamu, yen to kowe mungkur katokke gegermu. Sawung Sariti. Kudune kowe ngakoni kabeh tumindak lan pakartimu. Yen to nyata-nyata kowe satriya. Satriya ora bakal ngoncati weca lan ndenjani janji. Mbok dodo kabeh tumindakmu apa ora Sawung Sariti? Iya. Iya. Harus Saloka. Piye, Di? Yen sampeyan isih gemi kandhane si Karebet. Pancen ora tak selaki. Aku kepengin mateni karo kowe. Adi Aryo Salo babar pisan Adi Sawung Sariti.
Apa dosa lan kaluputanku? Nganti kowe tega lan mentala mateni kelawan aku. Yen kowe isih urip, kowe iso nyawang kebiaring jagat. Longko aku bisa ngregem panguwasa ana ing perdikan Banyu Biru. Mula yen kowe temekaning pati lakon pamingit Banyu Biru dadadekake sawiji. Dadi mung perkara bumi kamardikan Banyu Biru. Bener. Adi Sangsari. Ora san dadak duwe kowe duwe penggalih kang kaya ngono. Yen kowe pengen duweni bumi kamardikan Banyu Biru, ayo padha bareng-bareng urip ana ing Banyu Biru. Urip ning Banyu Biru. Aku mbok cak urip ning Banyu Biru Kaya ngono. Upama kelakon aku urip ning Banyu Biru. Kepiye ing kabeh para laskar pamingit lan Banyu Biru. Kayo Sawung Sariti. Wis cetha nggone bumi pamingit ya gene. Urip ana ing Banyu Biru kuwi jeneng menungsa sing ndompleng marang sedulur. Mula yen kowe ra temekaning pati, aku ora bisa tentrem, ora bisa kepenak nyawang srengenge. Aja kaya ngono, Di. Mumpung durung kebacut, mbok eling. Kabeh tumindakmu kuwi kleru. Ayo padha bebarengan. Aja kaya ngono. Kleru munggah kowe ning kabeh mau. Kuwi kegaweanku tanpa tak jangka. Aku ora bisa urip kang kepenak. Adi Arya Saloko, Kakang karep. kowe iki wong lanang. Kamardikan Banyu Biru kuwi darbekmu. Aku ngerti yen to kowe iki ngalah-ngalahe wong. Bondo donya ana ing kamardikan Banyu Biru. Kang nalika semana diusumi ana ing pamingit. Kowe wis lila. Saiki kamardikan Banyu Biru arep dijaluk karo Sawung Sariti. Kudune mbok tata sak lembaring nyawamu. Kaya ngono, Kak. Yo. Aku bakal ngrungkepi bumi Banyu Biru. Nggih, Aku bakal ngrungkepi bumi Banyu Biru. bagus. Ya kuwi sing tak anteni. Kowe kelakon tanding karo aku temekaning pati aku bisa kepenak. Rasane ngene. Nggih, Pun. Wonten pinggih. Gas. Ayo. Yen kowe ngakoni sadarah soro. Sakno ajimu kang direne dening wong tuamu. Soso biru. Roh. Tikus-tikus cilik. Tikus-tikus cilik kowe tak sawangsa kaduan padha tanding. Nanging babar pisan ora ana sing temokane pati. Tikus-tikus cilik. Nek kowe kepengin jajal atus sing balung kandeleng kulit iki lho. Adepono pendekar saka Gunung Cerme bugel kali iki. Hei! Hei! Hari ya, Aku wae kang bakal ngadepi. Bugel kali iki. Minggir. kowe minggir. Aku kang bakal ngadepi. Kowe kali iki. Minggir. Adi Sawung Iki kudu urusan. Wonten urusan Kowe kali sampean. iki dudu musuhmu ya. Yang demo sumbar. Ada sumbar ana ngarepe Sawung Sariti. Apel darah soro. Pamingit. Maju Cikira kowe. sangka kepel sirahmu ya. Aja mbok bacete ya. Arepet. Kowe dudu musuhmu ya. Paten aku tak sirahe. Kali iki. Tikus-tikus cilik, cukup. Yen to ing
jotos jilotos. Tak kira ora ana bakal kerampungan. Sing mbok karepake bugel kali Yen pancen kowe satria kang sejati, tampanana sifat kaderku. Iket wasiat, ayo maju saja kelakon. Cakjas. Siap! Siap! Bola-bali kowe bugel kali ini. Bebasan kowe tanding kaon bocah-bocah kae kaya dene kowe mungsuhi salah sawijining gedebok. Bugel kali iki yen to pancen kowe salah sawijining pendekar kang gong binetara. Iki Maisa Jenar mungsuhmu. Maisa Jenar bugel kali iki pendekar saka Gunung Cereme ora nampik tatanganmu. Temtokke Maisa Jenar bugel kali iki. Au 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 au. Sasro Birowo, yat! Maisa Jenar, ayo tumplak-blakan kurang percaya. Jebul mung semono kasudiranmu Maisa Jenar. Ana ngendi papadunamu mandeg Maisa Jenar. Kados diburu kewan galak saking pundi? Kakang Kanigara, kula gumun sanget tanpa guna Maisa Jenar anggadhahi salah satunggalipun aji sastra Birawa. Dika gumun ora nganggo aji sastra Birawa ora apa-apa. Nggih, Perkawisipun menapa? aji sastra Birawa bebasan dipun tamaken Gunung Bakal Jugruk Segara Asak. Nanging aji sastra Birawa samenika katamanaken dhateng jalma manungsa babar pisan boten tumapa. Iya napa inggih? Sinten tiyang niku wau? Pendekar saking Gunung Cerme, si bugel kaliki. Kula tamani aji sastra Birawa babar pisan boten tumapa, Kakang. Layak kemawon pendekar Gunung Cerme. Nggih. Tiyange duwe punuk gedhe ngoten. Leres Dika kula aturi, entek sastra Birawa sampeyan nek namung rai sak dodone boten tumama. Pengapesane teng punuke ngriki. dateng punukipun, Kula Kakang. barengi begitu. Maisa Jenar, kowe menungso sing licik. Perang durung didel kulitmu wis ngoncati palagan. Dudu watak satya. Maisa Jenar ora ngoncati saka palagan. Karepmu aku golek papan kang sempit minangka kanggo ngubur banging. Bagus. Yen pancen kaya ngono ayo. Entokke Maisa. Sareng di. Sastra Birawa. Ajur mumur punuke.
Putri, Kakang Kanigoro, ingkang dipun penggalih namung layone Tole Sawung Sari. mila saking menika najanto Tole Sawung Sari tingkal menika sampun dados korban. Sampun bombong raos sing manah kula saged nebus dhateng pejahipun Tole Sawung Sari. Kanthi pejahipun bugel kali iki. Kados ngaten. Tutuli gagak kersanipun bangkitipun. Monggo. Monggo punten dhateng banyu biru. Kuat-kuat. Mangke kula nderek sinten ten? Sekian-kiataken ten. Aman iso jeneng. Tole Sawung Sariti. Ten. Paman kula ngapura ya paman. Kula lepat dumateng kok. Sariti kowe ora duweni luput karepun Paman Maisa Jenar. Dikuat-kuatake ya Tole Sawung Kiataken Sariti. ya ten. Kakang karepet. Kakang karepet. Ten. Sancang. Ten. Mbon ten. Jangan ngapura ya kakang. Adi Sawung Sari ora luput. Kebaing pangapura kanggo kowe Adi Sawung Sari. Ayo kono papan kono bisa ucap. Saloka. Ya, Kakang Saloko. Ten. Kakang Saloko. Ten. Nunggu pilengan. Aku njel pura ya kakang. Iya, ora dadi ngopo. Aku gawa sapa aku pengen ngerti. Kan banyu biru nganti aku gawe lara mring ati ya kan. Wis ora sampe dadi tinggalkan kaya ngono. Aku njel ngapura ya Pak. Njel ngapura. Iya, wis ora sampe dadi. Wis ora penak. Dan Sariti. Loh. Kula nderek sinten ten? Den. Ampun mati aden. Adi Maisa Jenar. Kakang Gajah Suro. Lan si Kanigor. Kini ana salah sawijining pacoban supaya Sawung Sari isih mongko iki salah sawijining anak sing paling tresnani kelakon aturan. Ayen nganti ibune pirsa yen ibune weruh terus kepiye? Kakang Gajah Suro. Nggih, mbok menawi mangkenipun ibunipun Sawung Sariti rawuh dhateng banyu biru. Menawi kula mboten wani matur kanthi waluka, Pak. Lah ya padha karo wong tuwa. Lah terus kepiye nggonku? Bakal cerita perkara matine si Sawung Sariti keng kaya ngene. Iki bebayani lho. Nuwun sewu Kakang Gajah Suro. Mbok menawi sampun kinersakaken Gusti rabuing banyu biru Tole Sawung Sariti. Namung kemawon nalika nitepaken ibunipun dhateng Suropaten kula nekseni sok sinten tiyang ing badhe mboyongi wanita kekalih garwa Minan kaliyan gawanipun Adi Lembusura. Menika kanthi sasmita, Kakang. Oh, kaya ngono. Nggih. Nah. Pareng jake kok Kang gatel. suwun Kakang Agung.
nyatane kalis ing sarkara-kara. Inggih Kakang menika adi maison jenar. Kakang Nyanigara sampun Nggih, Mbak Yu. sedaya. Nggih, sampun. Nang jeke rawuhipun Kakang saka Praja Demak menika. Inggih Kakang. Nuwun sewu Kakang Agung Gajah Sora. Arep padha slamet ta. Kalis ing sangikala Kakang. Sowan kula wonten ngersanipun Kakang Agung Gajah Sora. Kaya Namung kemawon pepak andher Kakang. ya. Sedaya tiyang sepuh wonten ing Banyu. Kakang Kanigara Girawuh wonten ngersa panjenengan. Ya. Siadi Maesa Jenar ugi marak wonten ngersa panjenengan. Nggih, Mbak Yu. Anggen Saloko ugi sowan. Namung kemawon namung setunggal Kakang Agung Gajah Sora. Ingkang boten sowan wonten ngersa panjenengan. Nyai Lembuso. Boten sanes namung anak kula Sawung Sariti Kakang. Injil, kula Sawung Sariti. Kok boten wonten nggih Mbak Yu? Iya. Kangen medhi ya. Injil Mbak Yu. Iya. Prayogi panjenengan kemawon paring gawon. Sampun dangu kepengin pinanggih adi Lembusora menika lho. Kok malah kendhake mawon to? Loko. Nyai Ageng, Kula Kakang Agung Gajah Sora. ya yen pancen kowe selak daya-daya kepengin ngerti kabaring anakmu, wong tua bakal dawuh ning mengko aja ndadekake putu ing atimu. Ya. Kitosipun sampun kapang sanget Ya. dumateng putra kula Kakang. Ya mung sadurunge kowe bisa ketemu karo anakmu si Sawung Sariti. Injil. Iki ana salah suwijine lurupan. Ora ana salah sawijine pawongan kendak wenangke buka kejaba wong kowe lho. Oh ngaten Ya. Kakang Agung. Kepareng nggih Kakang Agung. Ya ya ya. Tapok rabemu menengo. Wis. Kan kok semono. Nangis. Bono panjenenganmu tumeka garis sing mesti. Sampun Mbak Yu. Kehilangan jiwane anakku, Mbak Yu. Aku bisa ngrasakake. Sawung Sariti. Wis. Kan kok Mati lagi. Iya, Ewa. Lembusora. wis Nodi. Kowe rumangsa Ikhlas Nodi. Mbok tangisono mripatmu nganti mili getih anak
ora bakal bisa waras. Kajawi menika taksih wonten tole Arya. Nah, yen pancen kowe tresno marang Sawung Sari, mongko Sari wis sowan ing pengayunan. Lho la isih ana to. Ponakmu si Haryo Salo ora padha wae. Nuwun kakangku Gajah Soro. Sami klipur kaliyan ati kula. Nanging ing wekdal samriko kula boten saged ilangaken citraning anak kula. Dik, masuk jenar. Kakang Gajah Soro. Salah mesake layone Sawung Sariti terus saka pamrayogamu kepiye? Kakang, mesakaken dhateng Mbak Yu Lembu Soro. Aku Monggo, mati bae. enggal kapetake mawon kunarmanipun. Kakang Gajah Soro, Kakang Kanigara. Adi, Mas. Nggih mugi-mugi cekapa tulis Sawung Sari ingkang dados kurban. Saha kula nyuwun kanthi sanget benjang menawi sampun titiwanci. Sampun dumugi 3 dintenipun tulis Sawung Sariti kula aturi paring kekabaran dhateng kula. Nggih namung kemawon Kakang. Keparenga kula nyuwun pangestunipun Kakang Gajah Soro. Namung cekap semanten kula pakempalan wonten ing Banyu Biru sawetawis kula kepengin sang minggah dhateng Gunung Kidul Kakang. Ya. Yen pancen sing mbok kersake kaya ngono, pun Kakang mung jurungake pangestu. Lan pun Kakang matur nuwun kelawan Adi maesuk jenar wontene ana perkara kaya ngene bisa ngrawi. Kados ngaten, sampun kepareng Kakang. Hati-hati. Senajan katone tentrem, aja kanthi tegan karo bumi Banyu Biru. Boten Kakang Kanigara, sampun cekap. Asring-asring rawuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arep aku meneng. Nyapa keluyuran tekan. Sampunipun karebet kula getak piyambakipun kanthi eling saking lamunanipun mlajar kepareng kula tututi lare. Iya, anu hati-hati. Apa kowe semua? Marang tindakan karebet pondene marang Adi Maesa Jenar keninggal ing Banyu